Kang gentur tapane gedhe semedine. Dasar traingku sumur mbesing madhuwi jiringan dono warih. Nalika semana ning cipta pancandriya panca limandriya mubah kelawan musik. Basmi tupo makantar kantar kukusi sumunduling antariksa. Katrimo sediane Sang Resi. Dasar kekasih yang dewa. Astu tan samar pamoring soksmo sinoksmoyo winahyo ing asepi sinimpan talanging kalpu p
pambuka ning warono. Tarlen saking liyop layap penga loyo pindo pesating supeno sumu suping raso jati. Manungsan kasrepan tingkaimu so doh sang wiku tebyu mekaten raosipun titah kang nandang kasang saya satoyo sarwo ewuh ing pambuti. Ing satoyo lelampahanipun namung nemai bab kang reribeti sang panemban. Nuwun sewu. Nuwun sewu Kusuma Dewi. Katemben pinanggya menika telo paduka ngucap ingkang kula mboten mangertos sababipun. Yektosipun paduka menika sinten? Lan saking pundi papan dunung paduka? Ketingal suntrut ing pasemon sajak wonten bab sinandhi ingkang wonten salebeting penggalih paduka. Sang Dewi. Nuwun inggih panembah. Ditepungaken kemawon. Kulo menika Dewi Windrati. Dewi Windrati. Nuwun inggih. Wingking saking kahyangan kaendran sang panembah. Dewi Windrati saking kahyangan kaendran. Wayuh, nggih lajeng. Kadlarang-dlarang tumurun wonten ing marcapada menika. Kulo pinujung kalian salah satunggaling nalendu kang jejuluk Prabu Wrahaspati saking Praja Arga Pura Panembah. Nuwun sewu Kusuma Dewi lajeng sababipun menapa dene paduka menika ngantos kabujung dening Nalendra Yaksa saking Arga Pura Prabu Wrahaspati. Prabu Wrahaspati meniku ngersaaken kulo dados minangka garwanipun sang panembah. Lah, nun sewu. Kenging menapa paduka ngantos dipun bujung? Badhe dipun pundhut garwa kemawon kok ndadak lumayu. Mboten purun menika sabab menapa Kusuma Dewi? Awit kulo meniku mboten tresna kalian Nalendra menika panembah. Oh. Katen. Paduka mboten tresna dhateng Prabu Wrahaspati lajeng rudha peksa badhe mundhut garwa kaliyan paduka. Kasinggihan. Lan kalenggal menika paduka badhe minta saraya dhateng kula supados nrenggalangi Prabu Wrahaspati mekaten Kusuma Dewi.
kasinggihan sang panembah. Yo, yen to mangkono maro gage manjing pepungkuran. Resi Gotama kang bakal ngadepi lelakonmu, Indradi. Sasara maruta pawana bana marga samirana lan warayang panca bayu wisian pagulingan limo Pengagemane kapanditan sopo? Iya, ditepungake wae. Aku Resi Gotama, sawijining resi saka ing Gunung Tunon. Ngagem cara kanalendran sira iku sapa lan saka ngendi prajamu Sang Prabu? Ditepungake wae Prabu. Rahaspati. Oh, tinemune sing jejuluk Prabu Rahaspati kuwi jeneng sira. Ya ora bener, ora kleru. Saka kraton Nargapura. Bener. Iya. Sing tumindake rada ngawur ngawu gawan. Kok iso ngandhake kaya ngono? Iya, ora. Lire kepiye kok iso? Ketemu lagi kiwis kujah, yen aku tumindak ora becik. Jalara nono pawarto kengus tak tompo, yen tono saijining putri ingkang lumayu salang tunjang, jalaran dibujung tining Sang Prabu, ora Aspati, yo Paduka. Mula kang saka kuwi aku bisa ngarani, lamun kue kuwi nalendro kang ngawur ngawu gawar ngerudo peksa wanita bakal dipundhut garwa kamu ora dasar rasa tresna. Gotama mangerti yo yen tanggon kungupati tak rewangi mlayu blasak-blasak nganti tekan wono kene ya mung bedheke anggonku wis tresno banget kelawan Bathara Indradi tak boyong tak dadekake garwa Prameswari. Prabu Aspati, kiraku kowe ora perlu lumayu mbujung Dewi Indradi kalamun antarane Indradi lan Prabu Aspati iki padha dene tresnane. Nanging rehning Indradi kowe ora nandukake rasa tresna kelawan jeneng sira, mula Indradi banjur mlayu. Tak kira yen Indradi iki isin terus golek enggon ya. Jebul beda kang mbok tampa Gotama. Ana paran. Saiki beda perkaramu beda perkaraku. Indradi arep tak cekel, tak boyong kowe sumingkira. Sumurupa dina iki Indradi wasana sak pangayomane Resi Gotama. Kowe arep apa? Wah, lah jalah. Yen ngono sungsang pawono balik.
Ojo amung uleting kulit atau sing palu. Perang tanding suratan satu tamu atas pati.
Yayi Dewi Indradi. Pun kakang minto aksomo yayi. Ora bisa netepi janjine pun kakang. Ora kurang-kurang anggone pun kakang budidaya. Dimensi adilan pun kakang bisa sesandingan lestari anggone jejodhoan ananging.